Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai saya Budi. Kula iki tiyang saking dusun Sejati. Hadi. Jaman iki duri ya wonten jaman menapa? Kula niki kaya-kaya saking dusun Sejati menika sadean peragat pawon sak prabot sak cukupe menika ngoten. Nami sampean sinten? Nami kula Seger sebalikpun panjenengan sinten? Waras sih. Urusan dateng Sampean sagan prabot pawon sak cukupe. Nika wonten gawang ringing kurung sak prabotipun. Salah ring kurung nipun wonten kosok bener. Nika panggenane pasar pon. Lek ngoten malah kleresan asal kula badhe sadean pragat pawon sak cukupe. Sawontene menika nggih kajenengan pajeng ngoten. Oh, nggih. Tapi yo kanthi rumiyin kula kula kali gawang sampeyan. Oh, niki cukup. Darane